Assalamualaikum sedulur. Loh, tangi turu ya. Digugah nang ring sing wedon kon mangkat menek kira wis sore. Yo arep mangkat menek ya sedulur. Cara-cara arep mangkat kayak gini ya men matane bendul ya ora apa-apa ya sedulur ya. Ya persiapan. Persiapan sing diutamakan ya peteng ya sedulur. Peteng paling utama wong menek. Jadi jaga men supayane wetenge kepenak ora blurut iki walune ora blurut dadi kejaga nang kali iki nggih. Nek padire pada karo sapu, tapi kan karo sapu kan anggere kendor kalau dia mah kenceng bisa nyantel ning jero nggih. Nyantel. Ya kan? Jadi si apa jenenge si walun teh bisa ketalian ning jero kene. Nggih kenceng masing digawa mlayu-mlayu nggih. Nah, mau menek bagian sore, ya ora pati repot-repot lah. Wong sing lagi cuacane panas kayak gini, gerah, ngolek kondisi. Tadi persiapan lagi yang gawa. Bukan kau adem ya tinggo nang kana. Nah, nek topine dirobah maning wong ya cuacane lagi panas, anggone topi sing gede nggih. Adem. Jadi kenang sinar matahari we adem ora panas sih. Wis siap bari mangkat. Ya men kaya wong wedon ya ora apa-apa lah. Sing penting kan jaga men supaya nek ora pati panas nyromong banget mengaring sirah. Ya wis ya sedulur. Ayo bae lah. Ya njaluk pendongane wong lagi bulan puasa. Ngarani wong dongakna maring wong tuli uli ganjaran sing akeh ya sedulur ya. Aja ngomong wong sing elek-elek lah. Jadi percuma oleh puasa. Sing penting mah niate hatine bersih. Niat puasa. Mudah-mudahan gudul maring sore kan buka. Ya wis, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.